gugur bakal tak royok nate wujud waktu. Yaiku satra kang utama jalaran yen deleng cumara tingkah ya kaya wahyu iki ketapa dening satra iki satemene sapa ngregake ae digugurno masa bodho pun kakang derek pun kakang kono ya Yayi.
Oh, yen saka pasuryane utamane ana cahya yaiku sak tengah-tengah dodo mangko dhisik kisana mbok menawa ana luput wakunyun agunging taksapa tak suwun jeneng sirahku gugura aku nyuwun senjata pitulungan mengono kisana. Kadarito, ingkang sampun gento tapa brata, sampun mancinipun gugur ing riku ganepon candriyane midhangetaken swantening nata Dwarawati sinuwun Prabu Bathara Krisna Bambang Setamaya sakalika gugur maning tapa brata. Ya Raden, aku nyuwun senjata pitulungan wektu dina samangku iki. Ora ana sing bisa paring senjata pitulungan hapung kejaba dening panjenengane Bambang Setamaya. Jalaran Bambang Setamaya iku andarbene watak sabar durana. Tewakal kabeh sunadari sekolah angkutaku masih lapoh iku lakune Bambang Setamaya. Engko banjur Gusti kang akar jagat iki mariki welas dening Bambang Setamaya wujuding wahyu kumala ndaru. Sakalika risang Bambang Setamaya pikar wujuding Kuntadewa.